pir wonten daleme Pak Radio Harsono ya le musalin ya ning kono. Heeh. Lek ku ganti ya ning kono wah jan. Disuguhi macem-macem. Neng kene ya ngono. Dadi ya wis wareg aku saka ngomah macem-macem. Ning daleme Pak Radio macem-macem ning kene macem-macem wah jan wareg tenan aku ya. Saiki visi misine wis apa jenenge wis diaturke. Saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok, isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Bosen nyeluk Denok kok terus pedhot karo yange. Lek grantos mentok Kang iki Kang. Golek ana. Aku wis ngerti kok aku ki sejarah-sejarahmu ki ngerti kok aku kok. Ayo nek ora kowe sapa meneh. Ha iki karo diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang. Yo. Dijumenengake. Ya iya ya masa ora. Mbak Elisa, Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti. Heeh to nek sepoti no. Sepote manut kanca-kanca monggo sepote. Sugeng dalu. Nggih, Sugeng Riyadi. Nggih, Sugeng Riyadi. Salim riyin, Mas. Lepat nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Kathah lepate nyuwun pangapunten. Mak Cangik Yulimbo luar biasa dirgahayu untuk SMK PL yang ke-50. Usia yang tidak sedikit nek cara wong ki wis setengah tua. Heeh, setengah abad. Setengah abad. Dadi ya lumayan. Nek kowe pira Mbak umurmu? Aku meh kepala Telung papat. abad kuwi Mas. Maksud lo, iki bar maaf-maafan lho Mas Gade. Ya justru bar maaf-maafan kosong-kosong diseni meneh no. Oh, diseni meneh dosa meneh. Kan iki demite wis do metu. Kok demit? Lah ya toh, dadi saatnya kita saling mengejek lagi. Oh lagi wae lho, lagi pirang detik lho le salaman. Aja ngono iki ning sekolah apik lho. Ada Bruder, ada Romo yang hadir. Dadi awak dhewe ya omongane sing apik, Mbak. Selain itu juga dari warga sekitar juga merapat. Merapat. Luar biasa SMK PL iki kira-kira ngerti ra iki sekolah apa, Mbak? Aku wis tau rene soalé. Kowe mau wis jalan-jalan ning sekolah e durung? Aku meng nanggon transit ngono, meng mangan tok juk dene. Wah, ya butuh. Butuh ora. Sing digoleki panganan kok Mbak Tanti. Lah ya nek makanan adalah energi, nek awake dhewe ora maem kok energi kita bagaimana? Ora. Wis maem dereng Mas Gading sampun dahar dereng. Sampun. Sampun menapa? Sampun maem. Maem kali napa maksude? Kali tahu. Oh, tahu. Ya, ora apa-apa sepenting maem. Mengucapkan dulu selamat ulang tahun buat SMK Pangudi Luhur Muntilan yang ke-50. Semoga menghasilkan lulusan yang unggul, berprestasi dan juga berkarakter. Amin. Pokoknya nek saka alumnus SMK Pangudi Luhur cetok kabehin duwe karakter sing apik, Mbak. Nanti do diajari piye carane peduli satu sama lain. Dadi kabeh iki berkarakter ora kok. Sing penting teko sinau metu wis. Ora ning ya piye carane ngerti antara siji karo sijine ewang-ewangan ngono kuwi. Ane kene sinau macem-macem Mbak kaya teknik kuwi
ana iso tek bangunan, mesin, barang kuwi, ngelas ngono kuwi. Sesuk piye carane gawe las dinggo cutik untu pamane ngono kuwi sebuah inisiatif. Las cutik untu. Ayo to. Maksudnya Dadi nek piye carane ade untune iki pas bolong ngono kuwi piye ben ra bolong ngono ki iso menciptakan dhewe saka jenenge cutik untu dilas dhewe mbok menawa kuwi. Sesuk di masa depan namanya teknologi kan ya ora. Oh berarti ngono ki ya. Mas Gading arep menciptakan apa kira-kira Mas Aku Gading? apa? Heeh. Umpamane iki menciptakan cutik untu, lah kowe menciptakan apa? Ngelas gapit wayang men. Nah, atos. Nah, luwih atos saka suaramu ngono ya. Kok suaraku. Aja remel, walaupun ini kebanyak ya iso ngelas, iso ngurusi mesin, iso ngurusi ya ngerti bangunan, ngerti apa-apa jenenge mebel apa macam-macam. Tapi anak-anak kene iki ora ninggalke budaya, Mbak. Leres mau nyatane sadurunge wayang lekas yo anu pementasane warna-warna ana tari, ana mengko yo arep ana mbak-mbak dan mas-mas sing arep maju rene gamelan to nembang dan juga aku yo bingung kok yo tukang las kok iso gamel barang kuwi lho. Ya Sebuah jenenge wae apa-apa iso ya luar biasa. Iki kudu diapresiasi. Muga-muga dengan ulang tahun yang ke-50 ini semakin banyak yang mau masuk ke SMKPL untuk belajar ora mung sinau babakan apa jenenge apa? Heeh, mesin apa las tapi yo budi pekerti. Sinau yo budaya. Budaya ya nyatane yo murid-muridé iso budaya. Apik. Ya, nah iki sebelum kita kita mbok menawa saged tanpa mengurangi rasa hormat Bruder Totok mbok menawi saged minggah pepanggungan. Nggih, menika saged menyapa Bruder mengke kalian yang nonton streaming napa alumnus yang hadir menika. Nggih, kepala sekolah. Kersa nggih Bruder nggih, mengke kalih mbok menawi kalih Romo yang hadir ya kan Bruder. Nggih. Mungkin kersa ya Bruder ya, saya jemput ya. Iya saya jemput, ayo duduk. Romo di sana Romo. Ini boleh cari situ enggak ya? Itu ada ininya enggak? Monggo Bruder. Di sana aja Bruder. Sugeng dalu selamat malam Mbak Toto. Sugeng dalu selamat malam. Sehat nggih? Dalam Mbak Tatin. Ya, Mbak Elisa dan para waranggono. Nggih, waranggono leres. Nggih. Leres. Ya, Bruder menika biar akrab, menika kan juga ditonton sama banyak orang nih sekarang teknologi yang membuat wayang itu bisa dinikmati secara nasional maupun dunia. Nah, menika apa yang membuat Bruder itu kok bisa mendekatkan juga budaya kepada anak-anak teknik begitu mbok menawi saged menyemangati yang lain Bruder. Terus apa harapannya di usia yang 50 ini untuk Pangudi Luhur? Akeh men pertanyaan Lho nggih no. Kelasnya kan udah ke polo sekolah ngono lho. Nek siswa ya sing gampang. Polo kepala. Iya, Mbak. Nggih, matur nuwun. Nggih. Para pandemen wayang kulit sedaya kemawon wonten Rama wonten suster buder-buder Ya. Bapak Ibu sedaya ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Kok enggak ada suaranya nggih? Coba diulang lagi, Bruder. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya ngaten lho. Kajengi semangat ya. Ingkang kaping kalih
ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Mbok menawa sing dadi guru, sing dadi bruder salah seleh nyuwun ngapunten lan mangke nyuwun pitraipun. Oh, bisa gitu, bisa ya. Kiai kasepuhan niku lek kudu mitrai sing enom. Nah, Lah kula tesih enom niki, Pak. Masa bruder kok tesih 6? Tesih enim. Berarti ki nek kalian kula pripun? Nggih unda-undi. Pelantaran ngoten nggih. Lan anu pantaran. Nggih. Jadi kita nyengkuyung budaya luhur menika. nggih. Rumiyin Ki Sena saderengipun pun pundhut Gusti tasih live streaming rikala para bruder riyaya ugi ngaturi panjenengan sedaya kalian Ki Sena live streaming menika. Amargi kita estu-estu kados pundi seperti wau dipun aturaken bruder ketua yayasan pembentukan manusia yang holistik yang unggul itu tidak hanya dengan ilmu pengetahuan dan keterampilan namun dengan ugi kanthi budaya menika. Mugi-mugi kanthi menika putra-putra masyarakat sedaya menika sageta nguri-uri kabudayan unggah-ungguh syukur saged nabuh-nabuh menika. Nggih. Kula iso ngonek-ngonekke kula. Onek-onek. Panjenengan Nek saged iso ngonekke saya ngonek-ngonekke kula. Oh, ngunek-ngunekke ya. Niku benten lho. Benten nggih. Ngunek-ngunekke karo ngunekke benten. Mangke babakan kesenian, nah putra-putra sampun mewakili kula mangke. Oke, adik-adik sebagai wau. wakil nanti. Nggih. Mewakili. Wau. Nah, kula mbangane mengke menggawe kisruh terus mriki. Mboten. Ning kedah mengke panjenengan nggih nembang kalian kula napa Mbak Elisa Kula duwe. nyekar ten makam mawon kula. Ampun lucu-lucu lho, Benten. Nembang. Nembang nggih. Nggih mboten nyekar nggih. Kula bijane maju tak gentar nika. Ah nggih saged Niku nggih saged mengke saged. Damel sing waton seru niku. Oh, siap. Kados gedruk wau nika. Nggih. Merusak panggung niku. Niku saking semangate. Panggungnya Pak Santo Sate niku. wong nggih. Mboten gedruke sing kerusan, panggungnya kurang bakoh. Oh, lah ya Pak Santo. Biasanya pun panggungnya semen langsung menika. Lah kok niki pun nganggo kayu-kayu ngoten nika. Mugi-mugi ngaten Mbak Tati, Mbak Elisa. Harapannya Tentu kawula muda menika tansah guyub. Ya, langkung-langkung menika wonten ing Idul Fitri, monggo sareng-sareng nyengkuyung pasederekan. Agamanipun napa mboten masalah, gitu. Kula Katolik, panjenengan Islam, wonten sing Kristen, jane ana sing agama barang jane. Wis pokoke rukun. rukun. Ning mergo ning Indonesia kudu ana tulisane KTP. Agamane apa ngoten. Biar aman. Nggih. Gitu. Nah mila monggo-monggo nek arep sekolah wis pun teng pangudi liwur niku. Wis Ya mantap Gitu. nggih. mereka nggih kathah sekolah, muridé oke-oke. Pangudi liwur mboten usah oke-oke. Sing penting duwite oke. Gitu. Kula wae dicunguni pirsa bruder kula. Pripun? Ya arep 50 tahun. Nggih. Kuwi sing nanggap pira nek ngono ki. Ming sithik aku. Sithik nggih. Sithik. Kira-kira Tak tekem ngene wis cukup aku. Makane enten sing budher kula badhe cecala pun pokoke diyani utawa mawon. ingkang pundi to? Oh tamburi niku, udah tutut niku. Oh, nggih. Nggih, Monggo. nggih. Nggih, mangke siap katuran Tutut, pinarak nggih. pepanggengan. Tahun ngajen mbok menawi. Nggih. Oh. Pokoknya bab niku urusan guri, sing penting pentas. Nggih. Kula Bapak Ibu kadang sedaya monggo ingkang kagungan putra-putra mboten sah kudu putra sing apik-apik. Sing elek kurang ajar kula tamani. Lho niku lho bentene SMK Nek PL. cah apik kula wis biasa. Nggih. Nek arep cah kurang ajar kula niku seneng. Malah seneng nggih. Nggih. Sebabe Ya cak gelut. sisan let jangdeng niku nggih Bruder. Cah STM ya kudu SPM padake. monggo sing rumangsa kangelan didik putra-putra, Nah, langsung putri dilebetke daftarke ten mawon. mriki. Tesih buka niki, tesih kula buka ning tekan Mei lho niki. Cih. Nek ra lek daftar tutup. Gitu. Tekan Mei. Ora kena dodoki jenengan. Cih. Gitu. Lek sekolah bayare pripun rasa dipikir. Rasa kok pikir ger
ngeri. Wong kula nanggap niki ora mikir bayaran kula. Dipikir bendaharane ini kok. Lah ya bener ya. Nah, monggo. Kakung saged, putri saged arep jurusan arsitektur wonten, mesin wonten, bagian ngrusaki motor nggih wonten. Terus ditandani. Tak kira kerusak. Bagian bangun-bangun mebel nggih. Mebel. Bangun omah? Wah saged, omah-omah nek kula mboten parah. Ora lho, Mbak. Maksudnya omah gedung. Pun monggo kita guyub pangu diluhur menika kagem masyarakat, sekolahipun masyarakat. Ya. Nggih. Jenengan saged nyekolahake monggo babakan mbayari pokoke wis pangu diluhur wis ora hitung-hitungan. Nek iso ya akeh lah. Lah, Sing nek iso sithik pun biasa. Nggih. Iki kolo-kolo akeh. Ngarepe iki ayem terus ning burine dadi ngene meneh. Ketoke semangat iki. Mugi-mugi kadang-kadang sedaya lancar, Amin. sehat sedaya menika mungkin kondur nggih sehat. Amin. Nggih. Soalnya jare mriki niki ya rada-rada pripun nggone ngoten. Oh, gitu. Uka-uka ngoten. Waduh kok rada meden-medeni Pak Bruder. Aku ditempatkan di sini. Mboten kuwatir, mboten romo, pun diberkati Pak. Oh, nggih. Amin. Amin. Aman nggih pokoke. Sehat sedaya Kabeh niku. sedaya. Wonten Pak Santo niku pun Pak kira Santo. enten mambu-mambu menyan to niki. Nggih. Wah, nggih niki pun Biasa sik obong-obong, nggih. pun wayah metu niki. Saya metu napa? Pun Nggih, ngaten mawon loh, ndak malah nyanyi rusak. dulu. Nyanyi dulu, Kalau Bruder. belum nyanyi nggak boleh turun. Ya. Nyanyi apa mong mboten Loh, persiapan. maju tak gentar pun bisa ini diiringi gamelan. Gentar, mosok kejawen maju tak gentar. Oh, lah kejawen Lah apa? kula nderek putra-putra mawon mangke. Oh nggih. Nggih. Sekalian putra-putra Nggih. berarti nggih. Nggih. Oh nggih, putra-putra boleh sekalian naik ya, Angel dan kawan-kawan. Monggo Mbak Angel. Iya, sekalian ini kita tunjukkan. Mbak dari Angel menika kelas kalih otomotif. Nggih. Ini 6 BPKL ditarik pulang. Sekolah punya hajat, pulang. Pulang. Tuh. Mbak Angel tuh yang anu toh. Mbak Angel tuh pembalap itu. ya? pembalap itu. Pembalap. Oh, alah. Punya Putri ning pembalap. Nggih. Oh. Mana ini temannya? Mbak Anu, Angel mesti Monggo. monggo. Duduk. Ya, ini dia putri-putri SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nika putra-putra putri Putra SMK. dan putri. Biasanya balap motor nika. Halo. Alah ayu deh, bagus sih. Monggo. Halo, ayo sini. Menika waduh lah yang ngene iki kalah ayu aku, Mbak. Ayo aku melane aku Wes kira kene wae tengah wae kalian brother nggih. Sakit. Sakit nggih. Niki menika siswa-siswi SMK nggih. Monggo Mau perkenalan dulu Romo? nama sama jurusannya. Ya, dikasih ini dulu perkenalan dari yang cowok apa cewek dulu? Cewek dulu. Cewek dulu. Didahulukan Oh yang iya, perempuan. nek cewek engko sing takon ben Mas Gading ya. Ya iki Mas Gading takon Ayo, Mas Mas Gading. Gading. Ora Aku, gur Nek. meneng wae Mas Gading. Lho, iki ya padha sak barak ora ding sak ngisore lah adik kelas to. Oke. Ora adoh-adoh banget gitu. Nah, Mbok rada- menawa Beres. ya ora ngerti Rada to. madhep rene nah men weruh nah ra ketung mburi ra apa-apa ora masalah ya. Ora masalah ngarep buri ora masalah. Nah, iki Mas Gading silahkan bertanya dengan mbaknya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Sugeng Mas. dalu nggih. Perkenalkan semuanya, saya Angelita Fatmanaba Putri Sadewo dari kelas 11 jurusan Teknik Otomotif. Oh, sok balapan, Mbak. Iya Mas, kadang-kadang. Wah, ke Mas Gading Go kan. balapan leh kula. Waduh, Aja ding nek karo Mas Gading tahu jungkel kok ya Mas. Yo sing elek iki rasa domong kemen ketok pembalap apik itu lho aku iki yo kan iki. Ya kaki lagi percobaan dadi rapopo, dadi sesuk neh balap neh ya Mas ya. Oke, beres. Iya. Niki Mbak Angel. Nggih. Perkenalkan, nama saya Agnes Jela Aprilia dari kelas 10 jurusan Teknik Mesin. Teknik mesin. Nganu sing ngrusaki motor mau iki. Hah. Mesin apa, Mbak? Mesin jahit apa mesin? Mesin apa? Jawab Ditanya, dulu dong. ditanya. Mesin apa, Mbak? Ini Pak Dalangnya yang tanya. Industri. Oh, industri iki. Dong ora industri. Ora. Ya itu urusannya ngurusi mesin apa? Industri lho ora induksi, engko induksi Iya. iso entek kowe. Injeksi. Tambah Benernya nek injeksi. salah ra. Ngisin-ngisini. Iki malah do bodoh kabeh iki ya. Ini apa ki Mas?
jenenge apa Mbak tadi jurusannya? Teknik mesin. Teknik mesin. Siapa namanya tadi? Panggilannya Dela. Oh ya, Angel Dela. Bukan Agnes. Bukan ini Agnes. juga Agnes ini. Iya. Mbok saya juga Agnes. Kembarannya. Oh iya. Iya. Oh iya bener Bu Iya Agnes dong. ya. Iya, yang satunya ini. Perkenalkan Ditanyain dulu, ditanya Oke. dulu dong. Iya, Mas Gading Ya, tanya no Mas namanya Gading. siapa Mbak? Namanya. nama saya Elizabeth Angelisa Putri, kelas 10 dari jurusan Teknik Mesin. Oh nggih. Oh, teknik Apik-apik mesin. jenenge ya. Heeh. Nama panggilannya siapa? Elisa. Oh my god. Tulisannya podo loro. Oh, lah. Elisane loro. Elisa. Ya, Dari Angel Dela Elisa. Oke, kita ke bagian yang cowok. Nggih. Cowok. Ya, yang dari sini apa dari sana? Kulino nyekel mic ora, Mas? Heeh, mikir muni kabeh kok, tenang. Muni. Ya, perkenalan dari yang sebelah sana dulu, namanya siapa, Mas? Saya Laurentius Cesaro Vaselsa, kelas 10 jurusan Teknik Furnitur. Nggih. Kelas 10, kelas berat ngono ya? Teknik furnitur. Itu biasanya apa? Bikin-bikin apa kalau teknik furnitur itu? Bikin lemari. Oh, lemari. Oh, lemari. Kula pesen setunggal. Nek kotak Tak go wadah niki lho, ini lho Wadah apa? pindone iki. Gak ada apa? Oh, pita. Nggih, itu model lemari terus apa yang lainnya? Kursi nggih mboten kursi. Kemarin itu baru bikin kursi. Oh. Kula dikirimi setunggal bintang, Mas. Bayar nih, Oh, bayar. Nggih. Ya, Oh, luar kursi, biasa. lemari. Iso gawe apa-apa ya. Sebelahnya tadi Laurentius sebelahnya. Saya Clemens Tegar Cahyo Agung, kelas 11, jurusan Teknik Mesin. Oh, Oh, panggilannya Tegar. Tegar. Ya. Ya, Laurentius Tegar. Terus iki sapa? Kari dhewe. Saya Anastasius Steven Prasetyo dari kelas 11 Teknik Mesin juga. Teknik mesin juga panggilannya Pras. Pras. Iya. Oke. Pras. Penak ya nek wong singkat ngono ki. Pras. Pras. Yang Oke. ini, yang tengah belum. Namanya siapa? Wani-wani nih ra. Kurang ajar kok ya, kurang ajar. Ya, enggak apa-apa kan. Ini sekalian toh. Brother kok. namanya siapa? Bambang. Jurusan Sudah diberitahukan tadi sama MC. Iya, jurusannya apa? Jurusan surga. Oh, Kalau kepleset neraka. kelasnya kelas. Kelas umum. Oh, kelas umum. Oh, alah. Wih, umum dong. Oh ya, ini anak-anak ini mau menyanyi. Nah, yo. Menyanyi. Iki diduetkan dulu karena ini ada cowok cewek, Hah? ya toh. Piye? Jadi diduetke. Ojo dipleroki ya. Oke, Siap, bisa? siap, bisa. Oke, kita battlekan dua ini antara cewek-cewek dan cowok-cowok. Mic-nya cukup nggak? Tes. Nah, sama Nanti ini ya. Agak dekat ya biar. Ojo dipleroki ya. Tanpa bantuan ya, kalian nyanyi sendiri. Mbak Sinden biar penak nonton. Mic-nya dicoba. Turun. Yang satu bruder. Bruder nanti menilai ya. Ya, dari 0 sampai 100 tuh nanti kira-kira berapa gitu putra-putri ini ya. Monggo. Joget ya. Ya, ini lagu pertama ya. Sing lanang ngono semangat. Jas. Semangat. Oh, Gua semangat. nganggo ngene-ngene Sing bae. kene kok gur meneng wae ngene-ngene tok. Kudune kaya kono Kok ya. isin yo? Coba ditakoni Mbak kok isin Balik apa kan, gitu. Nek sing kono kan nganggo gerak-gerakan. Kalian yang sama juga gitu. Biar rada centil ngono piye ngene. Karo koprol ngaten, Mbak. Iya. Kita tanya Bruder dulu dah, nilainya berapa Bruder? Loro kabeh. Diujomik. Diujomik apa dijomimi? Mik. Nah ini mik nih, oh mik. Ya. Ini guru wis oleh biji seni budaya dereng jenengan.
Sampun. Seni budaya. Sampun pelajaran. Sampun Bruder. Sampun. Belum. Yang sampun Mbak Eja pinter bijine. Wah, masa Biji. mau di-spill di sini Enggak, toh, enggak Bruder? apa-apa. Kalau saya sama Bu Petra CS ya Bruder. Iya. Jadi kemarin 98. Yo genepi 10 gitu. Pun besok nyuwun bruder sing ndawi bijine kon bunder. Bu Petra, Biji boleh kok ya, Bu cuwilan Petra? iki piye? Catat. Kaya piring wae cuwil-cuwil. Gitu. Jenengan dereng. Oke. Lah mungkin nyuwun sing sak oke-oke. Wis paling nang panggung ini wis rasa dadak ujian. Wis bijine kok oleh guru kurang gawean dadak nguji. Wis cah terampil wis ayu, pinter, kurang apa. Nek aku ya 110. Nek ora bareng masalahe. Pun bijine apik kabeh Mbak Elisa. Pun bagus semua. Nek biji ra ngerti soalnya. Menawi kula kok dereng nggih, soalnya yang cewek tadi tuh masih belum gerakannya belum lancar. Kurang heboh. Kurang heboh. Jadi mau tak kasih satu lagu medley lagi ya. Jadi nanti dari lagu Suara Suling terus masuk perahu layar ya. Battle. Kudu iso joget gitu ya. Ya, bisa ya. Malu-malu ya, yo piye diajari ben ra duwe isin gitu. Oh, ini Bruder mau bantuin joget, Mbak Tatin dan aku bantuin sana yang cewek. Oh iya, jangan mau kalah sama Bruder. Oke, Ya. jadi ada 2 lagu medley. Berarti hadep-hadepan loh, Sa. Hah? Hadep-hadepan apa di sana? Hadep-hadepan. Kita boleh. madep sana. Bruder madep sini. Nah, lagune manut kanca-kanca nggih niki wae pokoke niki wis iso kabeh lagune sing mbak-mbake dan mas-mase waton manut karo pengrawite warga Laras ya. Nggih. Mau 1 kali 2 kali boleh manut. Boleh. Ya. 2 kali ra apa-apa ben rada suwe nggih, Brother. Brother. Udah akrab banget tuh Mbak. Brother. Carane Brother. anu sedulur lanang nek cara Jawa. Bruder ya. Romo wae Romo nggih. Nek Romo lak bapakmu, ora beda. Berarti sapa? Bruder. Brother. Nggih, laki-laki perempuan? Oke. Nggih puniki wis pelem-pelem kathah. Kaya roti Romo. medium. Nggih, Romo menika. Romo menika bruder. Berarti Pak mawon nggih aman. Oh, Kang Mas, Mamas. Mamas atau AA. Walah Kang Mas ya seneng kok bruder enggak Iki piye sidane, Sa? Hah? Ada perono apa rene? Hadapnya gini aja Tetep biar sini bisa ya? dilihat penonton tapi Oh, ya. jogetnya battle. Gitu ya. Oke, monggo kanca-kanca warga Laras. Oh. Gas. Luar biasa Mas Gading. Komentarnya dong Mas Gading. Tidak bisa berkata-kata. Intinya mantap. Mantap. Tek di biji piro Mas Gading cara kesenian niki? 146. Oh, satu wis punjul. Punjul 100 we punjul. Saking bagusnya. Terima kasih ya. Angel Della
Bruder sembah nuwun, makasih semuanya. Oke. Anu, ini masih satu lagi loh, Sa. Suwe ora jamu. Nggih. Oh, mau ditampilkan juga suara jamu? Mamas jangan pulang dulu. Ya. Sini dulu. Ora macem-macem loh, Mbak. Lah aku tak salah sebut meneh kok aku diam. Pak mending Mamas wae aman ya. Iya, Mamas Kang Mas. Kang Mas. Oh, iya. Panjenengan lenggah rumiyin wonten mriki menika kirang setunggal lagu malih nggih. Ore! Luar biasa. Iki jane wis anu sekolahe mesin iso nyanyi werna-werna suwe ora jamu pisan godhong telo, godhong sirsat, bayam. Bruder satu godhong apa yang beda lagi gitu? Godhong nongko. Suwe ora jamu Mas. Jamu godhong nongko. Suwe ra ketemu. Yen candhaki. Temu pisan. Jenengan nyandhaki no. Marai bongko. Jare Gading marai bongko iki ketoke nyindir. Karo sing iki sing Pak Guru yo gawe soal. Gawe soal. Oke. Oh berarti urung latihan iki tambah malih jajal napa godhong napa? Ya godhong pelem. Suwe ora jamu. Jamu godhong pelem. Suwe ra ketemu temu pisan. Ayam tentrem. Ya, sae. Godhong napa meneh? Pun nek iso nggih, pamun godhong-godhongan terus. Kembang. Goreng-gorengan ngoten nggih. Bruder nilu. Sampun mungkin jara. Gading dikasih soal dong Bruder satu. Godhong nopo buat Mas Gading? Godhong sirsat pompon nggih. Sampun. Godhong nanas. Suwe ora jamu, jamu godhong nanas. Suwe ra ketemu pisan. Atine panas. Atine panas. Kan rene niku godhong. Awake bergas. Godhong nanas peri gitu. Awake bergas, Bruder. Sehat bergas saged manggung terus. Amin. Sembah nuwun pangestunipun nggih, Bruder. Saged lancar sedaya. Saged kepareng minggahing panggung kalian Kang Mas, Mbak Bude Pratiwi. Bude Prastiwi. Menika Bude. Oke, sembah nuwun semuanya adik-adikku yang cantik dan ganteng. Udah menampilkan yang luar biasa. Jangan putus untuk melestarikan budaya ya. Tepuk tangan sekali lagi buat Bruder dan semua siswa-siswi SMK Pangudi Luhur Muntilan. Yuk, turuk. Jos Mas Gading. Kalah loh dhewe yang dari seni itu. Ini mereka yang dari teknik malah bisa melampaui kita. Lah dhewe nek kon nyekel apa? Las ra iso. Kon nyekel kayu. Ra iso. Nyekel kayu isone meng meceli. Ra iso Mas Gading iso. Napa? Dandan motor apa-apa. Nek le bongkar saged. Bongkar saged. Benake ora iso. Nggih, Mbak Bile wonten pamundhutan lagu menapa Mas Gading? Niki wau enten apa iki mau? Oh. Sugeng dalu Mas nyuwun tembang Kadung Tresna saking Yusuf Jepang. Ingkang nembang sinten? Derek mawon kepareng sampun transfer 200.000. Oh nggih. 200.000 nggih. Ada lagi? Dibaca-baca dulu. Telas niku. Oh niku mawon. Namung niku. Untuk pembukaan Kadung Tresna ajeng sinten sindene napa ajeng kula kalih Mbak Tatin derek Mas Gading mau gimana? Nggih pembukaan Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Oh iya, oke siap. Oke. Pakai bawa apa lajengan Ngakem saja. ngakem bawa. Iya. Rina wangi dadi ati tanpa dar tanpa
untuk siswa-siswi SMK sini kan orang-orang yang jatuh cinta, Nggih. anyar-anyarane seneng. Kadung tresna ya. Ora dibalesi ngono kuwi sewengi engko ora madang sedina. Emosi. Pikirane tekan ndi-ndi. Nah, aku ya tetep madang lho ya. Kok tenane. Mas Gading kan wis melampaui hal kuwi to, wis Pun, gede. Nek biyen yo tetep ra dibalesi. Cita-cita piye to SMK. iki? Ayo ping piro? Ayo. Mungkin banget Mbak, saya itu lali kabeh. Selali ya. Sapa-sapa selali. Kayung yon marang selirane tansah gumawange netra Mas Gading iso iki. Iya Mas Gading yo. Aku ngerti nek iso. Jero ati kadung tresno Ya ora klepek-klepek wedoke nek dingene iki. Ayo meneh. Moh, Lagi dong. satu saya gua aku neng oh. Iya wis PN. Ora situ ah. Tak kira terus harus digondeli ya. Ya yo iki wis ora iki wis lomo kok ya. Ya iku. Nek piye ngono. Ayo Ayo, Mas Gading Mas, dua tambahan, baris satu lagi. Tangan ngendi iki mau? Tandi yo. Tandi. Kuya tan liya Among. amung seliramu. Tenane Mas. Seliramu ya aku yang merasa seliramu. Satemah Oh, terus? satemah loro as moro. Jas. Ayo. Sampun Mas Eh, Gading. sampun. Niki melebet meleh lho niki. Menapa? Request tembang hidup ini adalah kesempatan yang nembang Mbak Elisa dan Mbak Ika. Saking sinten? Dari PKWL Klasik Banjarmasin Wih, sudah transfer Banjarmasin. 200.000. Matur nuwun PKWL Klasik Nggih. Banjarmasin. Wah, kurang adoh engko mau Jepang Banjarmasin. Kok ngenteni sing saka Sik niki bar iki Singapura. Oh, ha iki Singapura. Ana meneh. Dari Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura. Nyawer 500.000 nyuwun tembang 1 gelo 2 kembang rawe Agnes Ngedruk. Wah. Nggih. Agnes. Agnes Gedruk. Khusus Siap. Gedruk Mbak Agnes. Nggih, Siap-siap, nggih, khusus Nes. Ngedruk. Apalagi? Sampun. Sampun? Sampun Ya, sementara oke. sudah. Berarti hidup ini adalah kesempatan ya. Kita Nggih. persembahkan spesial untuk romo-romo yang hadir juga. Nggih, Ya, kami Mbak Mbak Ika Ika. Suhesti monggo. Iya. Lenggo sik ono. Yo. Ayo Mbak Iu, yo Mbak Iu, yo. Monggo sepote kanca-kanca. Nggih, monggo spote. Dor. Selamat malam Mbak Ika. Selamat malam. Menyapa Nggih, dulu sugeng Mas Gading dalu. dan Sugeng dalu para Mas rawuh. Gading. Sugeng dalu Mbak Ika. Ugi sugeng dalu sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih. Apa ucapan untuk apa SMKPL yang ke-50 tahun mendoakan Nggih, apa? Untuk alumnus apa dinggo siswa-siswa? Ayo sempurna. Jangan mengganggu dulu Pak Parjo. Doanya untuk kedepannya semoga yang terbaik dari yang lebih baik. Oh, yang terbaik dari yang lebih baik. Dari Anaknya, yang Mbak, lebih baik ke yang terbaik. Yang piye-piye baleni. Kepiye? Sing bener mau piye? Sing bener kepiye? Dari yang baik menjadi yang lebih baik. gitu.
dari Wale yang kok? baik Oh, wale. menjadi yang lebih baik. Nah. Iya. Nah, putrane juga SMK ya, Mbak? Iya. Piye rasane memulang apa duwe putra anak apa seusia SMK ngono rasane piye? Rasane ya campur-campur dak diduk der. Sing marake dak diduk apa? Sing mencemaskan orang tua nek misalnya anaknya SMK ki apa biasane? Apa ya? Ayo. Dengan Yang jangan mesti. Ora. Apa? Perkembangan zaman sekarang yang seperti ini pastinya kita lebih apa ya, lebih was-was diri ya. Ya, kudu mengawasi. Kudu mengawasi secara intens, harus dikontrol terus supaya nggak salah jalan, nggak salah pergaulan gitu. Oh iya, wis kudu kaya ngono kuwi. Kalau nggak dipantau, mung diserahke gurune, gurune kon mikirke murid cacah 40 ya. Ra iso, jeblok. Dibantu sama wali murid harus ya. Wali Betul. murid wajib. Nggih, menika Wajib. indah apa kok indah rencanamu? Apa mau? Apa mau? Apa mau judulnya? Apa mau? Oh, hidup ini adalah Hidup ini kesempatan. Jadi masalah kesempatan. Awar nyanyi indah rencanamu Tuhan. Oke, Ini siap. request dari Yanti Mas Gading. Saking PKWL PKWL Banjar. Di mau? Banjarmasin. Banjarmasin ya? Nggih. Oke. Tenan ora? Tenan. Kon Jangan ngirimi tik apa piye kleru. WA-ne? Ora. Maaf saya membaca ya. Boleh, boleh. Apa-apa boleh. membaca. Boleh. Jembatan Ini ilmu Lah baca. iya, ini Apa? Betul. Apa le? Membaca Apa? adalah Apa mau? jembatan Ilmu. ilmu. Yo, aku ora tau maca. apa ya, iso ngerti beri. Carilah ilmu sampai ke Apa? carilah ilmu sampai ke Sampai ke enggak tahu. negeri Cina. Ini sambungannya kuwi kuwi. Oh. Ya indah rencana. Alah, Hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan. Sekarang yo apa namanya awal mula bar poso Nah, nggih. 30 dino kuwi lho. Iya ya. Jadi Poso. kita tuh pemanasan untuk pentas ini mesti Betul. ting pececer itu. Otayan ya. Mangga kanca-kanca. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah
Iya, karena yo mencoba kembali iki yo angel tenan. Oh, arep mubang sebelah ngendi yo golek-golek bareng nggih. Mboten napa-napa nggih, semoga menjadi apa ya, renoning penggalih yang request gitu nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten karena lama nggak dibuka. Ora apa-apa. Sing penting sudah diaturkan. Menika ditambahi yo tambalane yo. Dikasih tambalan biar semakin apa rancak gitu ya. Lagunya memanik ya Mas ya. Ya didangdute Mas. Baik Suhesti, Elisa. Sepite cara teknik. Iki lagi pemanasan loh Mas Heru wis ngajak ngene-ngene. Langsung menggeh. Makasih ya Mas Heru. Luar biasa makasih Mbak Ika Suhesti. Mas Heru ki senenge sing banter-banter kok. Senenge sing cepet-cepet. Lah iya to, menggeh-menggeh. Nggih, menika sampun Mas Gading monggo purwo wasesa selanjutnya. Menika tes enten gelo kalih kembang rawe. Berarti gelone mengko cimuk gelone kuwi kembang rawene Mbak Agnes. Yo sapa sik? Sapa sik ya? Nek saka kene iki cimuk sik jare. Ya muk yo ngono kuwi jare pisan. Nek do ngefans berat karo Mbak Cimuk iki. Iya. Apa meneh sing ngedram kae, heeh. Sing ngedram kae senengane idolane sing ngedram. Yo. Berarti iki yo, Mbak Cimuk. Kalian Mbak Eda kita lihat. Sugeng dalu. Sudah lama tidak berjumpa. Itu seperti kita. Kita gimana? Ya, kamu limbuknya. Oh iya. Oh iya, oh pas. ya Limbuknya pas loh Mas visualnya jalannya. Nggih. Niku nganu po, nggen moto dipasangi softtek apa jenenge? Kok soft? Apa jenenge? Softland. Softland. Kok soft? Aku ora bayangin. Katene ra weruh ya nek dipasang kuwi mau. Ora ketok sih, Mas. Napa? Ora ketok sih aku ki nek ora nganggo Oh, soft. nek ora nganggo soft Soft kan? ora ketok. Nggih. Ndak burem. Nggih. Dadi biru kaya wong luar negeri. Wah, kayak mata kucing ya, Mbak. Nggih. Menangani pamundutan nggih, Mbak. Nggih, saking Saking Mbak Linda Mbak Linda Singapura. Singapura. Nggih, gelo. Wih kok rapal, Mbak? Sinden dadaan iki, Mas. Ora masalah soalnya, nggih. Mas. Heeh. Ora apa-apa. Langsung mawon nggih, Mas. Mas Gat. Wo nggih, kedap Mbak Pirien. Ono apane iki? Wo ono tambahan iki. Ada tambahan. Mas, request. sudah saya transfer 400.000. Alhamdulillah. Request lagu Semoga Nyawiji dinyanyikan Mas Gading, matur suwun. Semoga nyawiji. Waduh, Bisa. lali aku. Buka tag. Wes mengke gampil niki. Sekarang Gampang. gelo dulu ya. Nggih, glorien Kak nika. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung Nggak mboten usah pakai napa-napa. bawa ya. Nggih.
Nggih Mbak Cimu. Nggih. Jogete nganut kono lho ya. Oh, kok manut aku? Lah iya wong kono sing gedhe kok. Waduh. Alah. Nyenenge kae lho sik tukang drama kae. Iya, makane. Sini, sebelah sini, Mbak Cimu. Kene ya. Ya. Halo, Mbak. Ya. Ketok to? Ketok. Kok kodok enjokan? Jan ngono kuwi kok. Mangga, Nggih, monggo. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Iki kok kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya. Pamundutan. Meneh wae. Heeh isih ana kembang rawe. Ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya. Diaturke sing ngene ya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Lah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun wonten deskripsi. Nggih sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng Kota Waringin Barat Kalimantan Tengah. Nggih. Kopi wengi. Nika lagu anyar Mas Gade. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Nika nggih. kopi wengi. Nek dereng saged nggih mengke dilintu sanese. Nggih, digantos kopi Kopi kapal lambada. api mengke mbok pilih wonten mengke bar gara-gara metu. Nggih. Kok menawi? Nggih sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Nggih. Seneng kan? Nggih. Monggo Mbak Agnes. Dikancane napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Kaya wong bingung. Nggih, sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. Mbak Limbo, Mak Cange. Nggih. Mas Sudah Gade. lama tidak jumpa. Nggih, tok rong ujung karo aku. Wis lain waktu. Piye to iki? Tak sungkem aku. Rasa, oh ndak, ra apa-apa, ra sida. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Panguti Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi, Amin. semakin apa mencetak generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala, Menyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Oh, lagi loro sing ngendang itu. Ora fit, baru tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Ah nggih.
Napa niki? Kembang rawe. Aku dhewe tenan. Wih, Aku pengen lada. sama Mbak Tatin lho padahal. Aku pengen. Gedrung kan iki mungkin. Ayo toh. Oh, iki lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat ngedruk lho. Ora kuat gedruk. Alah tetep apik, tetep apik. Sebab apa ora kuat barang iki? Wis tuwa. Ya kayak delang-delang ya. Yo. Alan-alan ya. Nggih. Ayo. Jiwalang kaci, jiwalang kaci, jiwalang kaci koko belum. Ampe-ampe belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu ronda rasane rada sempal. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Maju mundur maju mundur. Warga laras lagi. Usah.